sing gumiak ngene ya piye ya. Semene garap piye-piye penak. Nggih, Pak Wiono ingkang wonten ing Kalimantan lajeng midhangetaken jar mirsani live streaming saking ADS Video Shooting Mbak Dinda Lupi Hong Kong. Mbak Kyarton Taiwan, Mbak Mona Lisa juga Hong Kong, Mbak Rangkasih wonten Singapura, ugi mirsani. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak neng Tawang mangu. Nganti lingsir sengengene ono kene aku nunggu kowe. Dina minggu sing tak tunggu, kowe ngajak neng Tawang mangu. Nganti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe. Thank you.
pun. Mungsuh karo wong gedhe dhuwur ya rekoso. Rekosane piye? Arep perlu no dadak lho jinjit. Ngene. Rekoso, rekoso. Lanjut nggih. Jan-jane kowe nang endi? Sawanipun Adayu Evi Adiva.